Oh, iki lho arek ganteng wis. Sing wingi mari rumah sakit gak tanggung. Saiki wis guyang-guyu. Boroke udune garing wis, ora ana cenut-cenut wis. Kesuk siap kerja maneh wis. Iki tak keringetan aku. Ku sing wedok iku. Dadi wayu. Tetep pisin. Payung ana. Ana payung ning mburi, cukup ndang jajal kono. Aku yo marine mulang. Apa? Iku golek ning kono iku. Ana enggak? Ini kon wis. Apa netonmu? Udan Gus. Apa? Oh, aku ana umare tak kon terang. Terang. Ya terang. Kon. Aku le masih wong kene omakku ya turu ngene. Cuk kuwatir. Wis, malah kuning saiki areke. Guse ya wis dadi wis gak karo-karuan iki. Mlungsungi maneh dadi enom meneh ya apa iki. Malah rada kuning gak tau ning ndi-ndi. Nggih, sabar. Ana saulan ya nggare lomboke dadi jagung, lomboke kena cacar riknane, aras-arasen ngobati udan ae. Diobati lah entek duwike. Worong. Alhamdulillah ya nggih ya. Alhamdulillah. Gusti Allah wis ngapura. Mula wong waras iku Gusti Allah ngapura. Wong lara iku jere hadise Gusti Allah. Hadise Kanjeng Nabi. Hadis ucapane Kanjeng Nabi jenenge hadis. Lah ucapane Gusti Allah dijenengno firman. Mula firman iku ucape Allah, hadis iku ucape Rasul. Sabda ucapku. Ngomong ucapmu. Ana krama-kramane, krama inggil. Dadi nang kono iku sapa-sapa kang lara, kang nelongso, kang urip sara tok sak umure kok urip sara. Iku dosa, mbuh dosa sangka bapake, mbuh dosa sangka ibuke, maksude nggih ngeloro atine bapak, ibu, maratuwa ya ta, dulur. Paham? Tangga teparo kanca lan guru-gurune digawe lara ati. Lah iku mau iso uripe sara, iso uripe nelongso, iso uripe lara sak umure. Mulane aku lek nambani mesti ngucap ibumu sapa? Iya ta? Bapakmu sapa? Mbakmu sapa? Anu disebutno kabeh, tanggamu sapa? Lah iku mau krana kadang-kadang awake dhewe iki sak pengucap, sak isyara, sak kelakuane awake dhewe rumangsane bener. Ngucap sing kaya ngono iku rumangsane bener, sing ngrungokno jere gak bener. Dadi lara atine, akhire sing lara ati ndonga elek. Mula sumpah-sumpah ngono kuwi iso nggarakno awak dhewe iso lara. Terus dosa-dosa maneh iki sangka awake dhewe mangan sing dudu hake awake dhewe. Mone wong nolong, mone wong jupuk kae dulure, bagiane dulure anu dipangan. Mulane firman Allah kaya dene mangan batang. Mula kok sing nyumpahi mandar gak dadi daging, wis awake lara sak umure. Mula lek nemok wong-wong sing ahli, lah nang kono kuwi wong saleh-saleh ndonga terus kok waras, berarti Gusti Allah nyepuro sumpah-sumpah sing ngono kuwi terus goblok.
Ha iku lho sing diarani kafarat. Mulane akeh dosa-dosa duduk mung iku tok. Dosa-dosa kaya to dosa apaan?